Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pada hadrati jami'il masyayikh fil mahadir Buya Ustaz Bahi Abdul Karim Bahi Marzuki Dahlan Bahi Mahfuz Salim Bahi Imam Yahya Mahfuz Bahi Idris Marzuki Bahi Maksum Jahari min jati usulihim wa furu'ihim. Pada hadrati jami'il masyayikh fil mahad Jabat Sun Bahi Ihsan. Pada hadrati jami'il masyayikh fil mahad Dunglu Sun Bahi Ma'ruf. Pada hadrati jami'il masyayikh fil mahad Banjarmati Sun Bahi Sholat wa hadrati jami'il masyayikh fil mahal Al-Anwar Ustaz Muhammad Usman wa hadrati jami'il masyayikh fil mahal Ploso Ustaz Bahi Jazuli wa hadrati jami'il awliya fil maqbarah Tambah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ala hadrati jami'il ahli qaryah Mondo son ingkang cikal bakal dusun Mondo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa khususan khasa ahli dalam mriki menika Bapak Imam Suhadi, Mbah Imam Sayuti sekalian, Mbah Suyatno sekalian, Mbah Karso Dikromo sekalian, Mbah Martopuro sekalian, Mbah Ibrahim sekalian, Mbah Sanojo sekalian, Pak Ahmad Jazuli sekalian, Ibu Asiah sekalian, Ibu Siti Maimunah sekalian, Bapak Samiaji, Bapak Kasani, Mbah Imam Suraji sekalian, Ibu Suyati sekalian, Muhammad Masruri sekalian, Muhammad Basori, Muhammad Ridwan, Pak Bambang Haryono, Pak Mahmud lan sedaya ahli-ahlinipun Sahibul Bait ingkang sampun sumare. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين رحمة الله عليكم على البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل وسلم على سيدنا
محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل على كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا
سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث وتنزل بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجه الكريم وعلى اصحابه كل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجه الكريم وعلى اله وصحبه كل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه في كل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه في كل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتضاد بالحوادث بالعقد وحسن الخواتم مستحق الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل ما يقول اللهم صل صلاة
كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وأخذ الخواتم استسقى الغمام بأهله وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وأخذ الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وأخذ الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وأخذ الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وأخذ الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وحسن الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وحسن الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وحسن الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وحسن الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وحسن الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وحسن الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل محل ونفس بعدد كل معلومة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقلوب وتوضى بالحوائج وتنهى بالرغائب وحسن الخواتم استسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه بكل وقدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله
عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم. أفضل ذكر لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في شكارة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. يا الله بركاته وصل ya Allah. Kula sedaya panjenengan paringi sepunten sedaya dosa sedaya ya Allah, khususipun ahli-ahli ingkang kasebat wonten menika kertas niki ya Allah. Ya Allah, sedaya panjenengan paringi ya Allah
sedaya ingkang kasebat boten kok menika kertas panjenengan paringi sepunten sedaya dosa-dosanipun panjenengan jembaraken panjenengan padangaken kuburipun ya Allah lan kuburipun panjenengan dadosaken taman surgamu ya Allah lan pinjing akhirat panjenengan panggenaken panggenan ingkang mulya munggah panjenengan nggih menika swarga panjenengan ya Allah kita sedaya panjenengan paringi sehat lahir batin panjenengan paringi saged istiqomah wonten kesainan panjenengan paringi umur ingkang panjang umur ingkang barokah ingkang selalu damel taat dhateng panjenengan ya Allah panjenengan sedaya panjenengan sugihaken ya Allah panjenengan kabelaken rezeki ingkang halal ingkang barokah ya Allah amin ya Allah sedaya ingkang tasih bujang ingkang tasih berahaken sirah ya Allah sedaya panjenengan paringi jodoh ingkang saleh ya Allah panjenengan kabelaken ya Allah ya Allah Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah sedaya kesulitanipun ingkang gadah dalem menika ya Allah panjenengan gampelaken panjenengan paringi mergi ingkang sae mergi ingkang ya Allah panjenengan gampelaken ya Allah sedaya kesulitanipun dan kita sedaya badai permasalahan ya Allah panjenengan paringi jalan ingkang sae ya Allah panjenengan gampelaken ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi آمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أهل من الأحوال المنعم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillahirabbil alamin. Pengumuman dijing malam minggu manggenipun dateng Mondo Kilen, dateng dalemipun Mas Munir almarhumah Ibu Yasin Mondo Kilen kula sak bibare niku manggen dalem wonten dalemipun Mbak Wiji. Sak bibare nggih Mbak Alsinten Mas Munir dateng dalemipun Mbak Wiji Kang Mulyadi. Oh. Anggit lenggo namo. Sampun Allah ditawakan kirang langkung pun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Iya. Ketok. Oke. Ketok. Aku gak lah. Kudune aku gak. Kejawab. Praton. Oh. Tapi lah FB kudu ketok terus. Lah itu kudu arang-arang ketok. Arang artis sekarang kudu ketok. Berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para asatidz lan sedaya jamaah lan rencang-rencang jamiah rutinan malam Ahad ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah wabil khusus dumateng Sohibul Bait. Ini Sohibul Bait ini adalah Kang Nur Yakin. Alhamdulillah wonten dalu menika kita saged makempal malih sak sampunipun Ramadan niku libur Ramadan, terus napa jenenge Riyadin, Idul Fitri. Saderengipun kula ngucapaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin nek dan kesalahan kula jenengan ngapunten. Jadi alhamdulillah mungkin di awet dhewe tetep saged istiqomah kegangan libur. Alhamdulillah kula tingali yen adik semangat sedaya. Ya pengaosanipun. Terus ngeten niki wau kula niki wau gawe kesepakatan kali rencang-rencang gitu. Jadi damel kemaslahatanipun jamiah iki jane bingung kalau ngaji niki madhep ning ndi. Ya resikone sekawo. Bingung ah. Aduh, ana sing kono. Aduh kene sing kene posine nek mburine. Oh, kemung nek jero wisan dhewe aya wis boten wis ngeten iki mboten kondisional. Bijeng lak 3 teng latar mawon sedaya. Saya penting kok. Sing ngeten iki minggu-minggu. Kadang sing omahe disingget-singget tambah bingung lho kayak jero. Enten. Jadi niki enten aturan sing insyaallah disepakati. Mungkin niki lah aturan dilanggar nggih. Nggih jelas enten sanksine. Artine enten sanksine napa jenenge? Ini lah teko. Bukan, ini. Itu loh, di antaranya ini kita mau kemaslahatan aturannya ngeten.
Sing aturan pertama sing teng grup wau jane pun sami sumerep mestine maca. Tapi niki kan sebagian sing ibu-ibu niki mboten WA-an, mboten sumerep teng grup niki. Aturanipun jamiah niki, aturan dan larangannya, aturannya sebenarnya tidak diharuskan memberi konsumsi atau suguhan, bahkan disarankan nak sakit mboten usah konsumsi mboten napa-napa. Terus enten tapi lak panggah nyukani konsumsi utawi suguhan ini wonten ketentuanipun. Harganipun suguhan per biji utawi per potong niku mboten angsal ngluwihi saking Rp1.000. Hargane nggih. Dadi per potong gak oleh melebihi Rp1.000. Jadi pokoke sing murah apa ngono lho, manyar sembarang. Nah, semuanya sembarang ya. Umpama gak ana suguhan iki gak apa. Dadi niku kula umumne pisane pirsane sedaya niku tatak ngoten lho. Maksude umpama sing hadir niki gak ana suguhane ya ora grudel, gak lho gak suguhi. Pancen aturane malah gak apa gak ana suguhan iki lho. Terus umpama sing nganggoan ni suguh jajan apa sing hitungane murah-murah iki mboten piye-piye, mboten kabutan ya mboten isin mboten aturane ngoten niku. Terus malih diantarane aturan malih larangane tidak boleh berupa roti atau jajan buatan pabrik atau kemasan pabrik dan minuman kemasan, gak usah niku. Makane napa engko lak model jajan pabrik niku akhire sitoke merek ngene, sitoke ngumpuli luwih larang nek sing mburi sing abotan niku. Dadi wis banyu putih ning ceret kados ini topo gawe teh ya teh ning ceret sing pengen ngombe ben niku dhewe ngoten lho. Dadi digawe sing seminimal mungkin ngoten lho. Terus jenis jajan iki mau melanggar mari mau rong diumumne. Jenis jajan riatin malah akeh. Jenis jajan iki gak boleh melebihi 3 jenis, wis gak usah oke-oke, maksimal 3 umpama gawe jenis. Kang Nur mung. Nah niki bar iki kok tak delok kok 3 jenis luwih tak tinggal mulai lah gak diundur. Niki kudu tegas iki, kira ben seragam. Wis maksimal 3 maksimal gak oleh luwih. Regane per biji gak oleh ngluwihi saka 1000. Terus tidak boleh memberikan berkat atau oleh-oleh kepada pengisi acara atau jamaah. Gak oleh nyukani berkat utawa gawan-gawani kula utawa pakyak utawa jamaah sing pas hadir ini mboten angsal. Gawani berkat atau oleh malah mboten angsal. Gak usah. Terus niki ana pertanyaan ana hajatan piye lak pengen hajatan, pengen wae berkat, pengen nganu di luar malam minggu. Pokoke lak sing malam minggu niki mboten angsal. Gitu, mau pengen ngundang malam liyane dari malam minggu mboten napa-napa. Iki sing aturan pasti niku di malam minggu. Lah umpama di luar malam minggu pengen ngundang tapi umpamane yo pengen sederhana mboten masalah. Gitu. Di luar malam minggu tapi aku pengen konsumsinya kayak malam minggu sederhana ya mboten masalah. Tapi nak malam minggu jelas mboten angsal niki umpama wae berkat mboten angsal tanpa terkecuali ya. Pun niku untuk aturan lain-lain mungkin menyesuaikan dengan situasi dan kondisi. Niku terus perhatosan. Terus mungkin insya Allah ke depannya tiap tuan rumah sing badhe kepanggenan niku mungkin disukani niki selebaran niki. Dadi dados mungkin ben diwaca aturane ngeten. Dadi tuan rumah sing arep penggonan mungkin dikeki kali Kang Nur niku bagian nyukani nurun. Ya niku mungkin kesane Kang Nur napa Pak Yak sing bagian nyukane sing tiyang sing badhe kepanggenan. Diwaca aturane. Ya niku tak delok kowe iki sak kirim tok erno piro 1 2 3. Ya. Oh lombok barang hitung. Papat nih. Cenek semongko. Jadi papat tim offsetnya. Jadi kalau nek apa nek iki. Aja nge mergo riyo wis meski bar iki kok minggu ngarep jek riyo gak oleh iki jalasan iki. Wis iki wis terakhir renone rada luwih saka 3 terakhir wis.
Lah, yang tintekne ben renone seragam maksimal 3. Pokoke jenengan kei reno 2, reno 1, mboten masalah. Pokoke sing murah-murah. Nanti rasanya sama ada baju ganti kayak rasa. Wah, gak apa, gak ngeweki ra apa. Nenek ngombine. Oh niku. Nggih. Dadi mboten usah pangkah maksa gawan-gawani. Kadang sian dereng ditegasi bagian itu bakal maksa kula mantuk ngono bakal maksa gawani mboten usah. Ngaji yo wis kumpul kaya karo kanca cemilane sederhana ngoten lho ora usah ngedak resmi kaya ngundang nyantai mawon. Oke, niku insyaallah pengumuman sing napa sing karepe niku damel kemaslahatane awake dhewe ben megah kompak kanggo istiqomah ngajine ngoten lho. Pun niki kula mulai ngaji riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki bab sing badhe kula waca niki jane pun nate kula waca tapi insyaallah sebagian nggih supi. Niki kula baleni mergane penting katene pas niki karo suasana hari raya dan ngiling-ngiling awake kesalahane dhewe iki cocok ngene. Alam anin nabi diriwayataken saking Kanjeng Nabi alaihi salam annahu temen setuhune Kanjeng Nabi ku kala dawuh Kanjeng Nabi alamatu syafawati utawi tetengere wong kang cilaka. Dadi wong iki sok bakal cilaka apa ora yen nek tengere asline dunya nek tengere. Iku arbaatun 4. Menawa umure kang tetep saking pira-pira perkara. Tengere wong cilaka sing pas teng riwayat niki niku 4. Napa nisyanu dzunubi rupane lali pira-pira dosa almadiyati kang wis liwat min ghairi nadamin saking tanpa ketun alaiha ing atase dzunub. Niki lho maksud kula sing pas karo riya dhewe riya iki kudune ngiling-ngiling dosane awake dhewe ning gone tangga, ning gone kanca, ning gone dulur sehingga awake dhewe iki lak njaluk ngapura ya tenanan. Njaluk ngapura ning gone kanca, dulur, tangga ya njaluk ngapura teng kene Gusti Allah. Makane tandane tiyang niku bakal cilaka niku salah satune sing pertama wong kuwi menglali karo dosa-dosa. Jadi ketika nglakoni dosa, dhewe mesti tau nglakoni dosa. Kae nek sing gak tau nglakoni dosa, napa sering kula eling manusa kabeh tau nglakoni dosa sak liyane para nabi, para rasul. Lah, awake dhewe wis paham ngoten niku, awake dhewe mesti duwe dosa. Kok sampe awake dhewe lali karo dosane awake dhewe iki termasuk wong sing tanda-tandane bakal dadi wong cilaka. Makane napa wong niku lak lali karo dosane niku akhire sembrono rumangsa wong apik. Alah aku luwih apik timbang kaya ta. Oh gak rumangsa kok aku karo tanggoku kae tau nglakoni salah, karo kancaku kae tau nglakoni salah, karo dulurku kae tau nglakoni salah. Insyaallah lak gelem ngeling-eling ngoten niku akhire gak wani macem-macem karo tanggane, karo kancane, karo dulur malih rumangsa duwe salah, rawani sombong, rawani ngene-ngene mboten wani. Akhirnya ngerendah ngoten. Lah iki ciri-cirine wong celaka niku nek donya wis ketok. Lah niku damel ngrayai awake dhewe. Napa jenenge ngoreksi awake dhewe. Aku selama iki perasaanku piye yo? Aku ki rumangsa wong gak salah, apa rumangsa wong gak duwe salah, apa rumangsa dadi wong sing akeh salahe sehingga njaluk ngapura ning gone Gusti Allah. Lah niku sing roh awake dhewe dikoreksi. Lah rumangsa terus bareng ngaji ini dikoreksi. Loh ternyata selama ini aku kleru, rumah aku nyapa-nyapa aku kok mesti rumangsa paling bener, rumangsa gak duwe salah. Iki justru malah aku kleru. Lah sing bener ki aku rumangsa kau salah ngene tak eling-eling, kayak salah ngene, eling salah ngene, eling salah. Niku sing bener engko mesti akhirnya ujung-ujungnya napa istighfar ning Gusti Allah. Ya Allah, kula tahu salah ngeten. Ya Allah, kula tahu nyalahi tangga kula ngeten. Ngono. Dan itu mungkin akhirnya insya Allah gampang tobat wong lek ngoten niku. Ora ngeten wahya utawi dzunub ai wal halu tegese utawi keadaan utawa tingkai iku anaha temen setuhune dzunub indallahi indalan ngersane Gusti Allah taala iku mahfuzatun kang den reksa ai madbudatun tegese kang den planggeri
ba'di adadiha kelawan pira-pira wilangane dzunub wa zamaniha lan zamane dzunub wa mahaliha lan panggonane dzunub. Artine ngeten lho. Wong sing lali karo dosa-dosa niki wis jelas statuse kemungkinan bakal celaka akhirate. Terus dieling teng kitab niki ibaratnya ngeten. Wong kok lali dosa-dosa niki yo kebangetan wong awake dhewe iki wis genah ngerti bahwa pangerane awake dhewe Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku enggak mungkin Gusti Allah iku lali. Semua catatan amal kita niku karo Gusti Allah ten mriko wis disimpen dengan aman. Sehingga gak enek terus ceritane catatan dosane awake dhewe niku malaikat mbiyen mungkin lali Gusti Allah lali sehingga amal elek awake dhewe mungkin wis lali aman iki berarti boten mungkin niku. Sehingga niki dielingne kabeh dosane awake dhewe amal-amal awake dhewe karo Gusti Allah wis disimpen jumlahe kapan nglakonine nek endi nglakonine niku detail kabeh. Niku detail kabeh. Sehingga kok awake dhewe rumangsa alas malaikat paling wis sawi kena nglakoni wis ada 10 tahun luwih. Terus sehingga awake dhewe kok rumangsa wis gak bersalah padahal jelas-jelas tau nglakoni dosa. Niki kleru. Karena itu gak mungkin Gusti Allah lali. Malaikat karo Gusti Allah dikersakne gak lali ya gak lali. Nggih. Mane niku berarti waktu jumlah lan panggonane detail kabeh. Wa dzikrul hasanati lan ngiling-ngiling pira-pira kebagusan al-madiyati kang wis liwat bil qalbi kelawan ati. Wala yadri lan ora ngerti sapa wong aku bilat ana ta den trima apa al-hasanatu tegese apa pira-pira kebagusan. Amruddat utawa den tolak apa hasanat. Jadi sing kedua ciri-cirine wong niku wau napa dadi wong cilaka niku sing sering dieling-eling niku masalah keapiane. Dadi aku tahu sedekah ning gone kae si A, si B, si C. Aku tahu bantu kae si A, si B, C. Aku tahu apa jenenge nulung tanggoku kae, tulung dulurku kae. Sing dieling-eling sing apike tok karo dosane lali. Dadi umpama tahu nulung tanggane sing dieling-eling nulunge gak rumangsa dhek iki wis ngrasani tanggane ping pira, nglarani tanggane ping pira, nyalai tanggane ping pira kuwi gak eling. Tapi lak berbuat apik karo dulure karo tanggane wanggah eling. Lah niku malah justru tandha bahwa wong kuwi kemungkinan akhirate dadi wong cilaka niku lak gak ditobati. Lah makane bar ngerti ngene iki ngaji, berarti cara berpikirku mungkin selama ini salah. Aku lah berbuat api gone wong tahu eling-eling bahkan kadang tak undat-undat iki berarti kleru aku selama ini. Malah itu dadi ciri-cirine wong sing cilaka akhirate. Terus kok malah ngeling-eling. Oh wis saiki cara mikirku koyo mau, koyo ngaji mau. Salahku ning gone tanggoku ki wis pira. Salahku ning gone dulurku pira. Salahku ning gone Gusti Allah gak salat ping pira. Mokel poso tanpa uzur ping pira. Lah niku sing dieling-eling sing ngono kuwi ya, sing apik-apik awake dhewe gak usah patek ngiling-ngiling. Teko ditambahi berbuat apik. Dadi ngene lho. Perkara apik iku iso dadi ikhlas tenan. Niku lak awake dhewe bener-bener lali. Niku malah kemungkinan dadi ikhlas tenan. Contone ngene penake awake dhewe sedekah niku sing malah kemungkinan dadi ikhlas tenanan sing sampai awake dhewe lali sedekah iki. Dadi mau biyen awake dhewe tau sedekah ning ndi sing mungkin sedina rong dina cilik. Akhire seiring berjalannya waktu nyelot suwi nyelot lali niku lho iso ikhlas tenanan malah sedekah sing ngoten niku. Lah amal-amal sae niku sing apik niku malah sing bare awake dhewe lali ora rumangsa tau ngamal apik terus awake dhewe dadi kegeeran niku malah dadekne amal niku amal sing termasuk diundat-undat dadekne amal iku tingkatane urung ikhlas sing sempurna. Yo mangga apik ae ngamal apik piye-piye mangga enek nilaine apik. Tapi masalah nilaine dhuwur orane niku penentune nek ikhlas. Lah nek ikhlas sing pemenanan niku wis gak dieling-eling wis pomo bar nulung wong ya wis bar gak terus tuh eling-eling aku mong kae wae utang jasa karo aku. Gak tau tak sedekah ini pas butuh duit tau tak utang ini. Lah niku malah gak apik.
niku malah nandakne kemungkinan wong niku mungkin bakal cilaka lak ngamal apik kok gampang diiling-iling sementara lak sing elek blas ora iling kita ndone cilaka. Mulai gak eling-eleke wong iki aras-arasen tobat. Ya rumasane gak salah arep tobat piye sehingga dhek ora gelem istighfar, ora gelem tobat. Umpama istighfar paling mek gur nek lisan sehingga nek ati niku mboten masuk. Niku gara-gara napa rumangsa ora duwe salah. Padahal sangat tidak mungkin, bahkan pasti tidak mungkin awake dhewe gak duwe salah niku pasti. Artinya pasti awake dhewe duwe salah. Niku kudu awake dhewe yakin, makane wong rumangsa duwe keyakinan aku gak duwe salah niku malah dosa. Ya niku. Karena kita itu gak punya jaminan berdasarkan Quran, hadis atau apa jenenge nas Quran atau hadis yang menyatakan bahwa manusia biasa gak duwe dosa niku gak enek. Eneke napa? Nika keterangan teng hadis. Awakmu para manusa, awakmu ki bengi nglakoni dosa, awak nglakoni dosa. Kan ngoten bahasane niku. Awakmu bengi niku yo nglakoni dosa, awan nglakoni dosa. Sehingga pintu tobaté karo Gusti Allah selama matahari belum terbit saka kulon niku tetep dibuka. Napa nggih jagane niki wau mergane manusa ki mesti enek sing nglakoni dosa, bengi yo nglakoni dosa, awan yo nglakoni dosa. Niku sing dimaksud manusa biasa saliyane para nabi. Iku sapa? Ya awake dhewe iki mesti nglakoni dosa. Enek keterangan ngoten. Mboten enten kok sing keterangan Quran apa hadis sing menjamin selain nabi niku ada orang-orang khusus sing gak dosa niku mboten enten saliyane para nabi karo rasul. Jadi awake dhewe yakin duwe dosa niku malah wajib. Kok yakin gak duwe dosa malah dosa awake dhewe. Ngoten. Makanya tugasnya awake dhewe njaluk ngapura. Dene ning kono karo Gusti Allah ternyata dosane awake dhewe di ngapura kabeh. Niku urusane Gusti Allah. Tapi masalah awake dhewe kudu yakin nek awake dhewe iki duwe dosa sehingga punya tanggungan kudu njaluk ngapura. Ngoten. Jadi itu GR nabi tok niku tingkatane sing ngoten. Wa nadruhu lan oleh ningali wong ilaman maring wong fauqahu kang tetep ing dalem sak dhuwure man fit dunya ing dalem donya. Fauqahu kang tetep ing dalem dhuwure wong fit dunya ing dalem donya fi antamah kelawan gambari yen to nglirik sapa man an-nadhara ing ningali ilaha maring donya. Walam yardolan ora ridho sapa man bil kismati kelawan panduman. Wa nadruhu lan oleh ningali wong ilaman maring wong dunahu kan sak andhape man bidini ing dalem agama el amali tegese amal asoli kang bagus. Akhire walam yaskur lan ora syukur sapa man Allah ing Gusti Allah. Ala ni'ami amali nafsihi ing atase pira-pira nikmate amale awak dhewe man. Ngeten. Terus ciri-cirine tiyang sing celaka malih niku lak tiyang niku wau nyawang masalah donya niku sing disawang wong sak dhuwure. Wah kalau sugih tanggoku kayak wis iso ngene mobil aku urung. Wah kayak wis omahe wis dibangun wis kami kabeh aku urung. Niku wis tanda-tanda kuwi lak pakah pikir model ngono kuwi wis tanda-tanda bakal cilaka ing akhirate. Makane napa iku mesti akhire nek donya mek gur golek donya megane napa ngejar niki wau ngejar saingane. Ngejar saingane sehingga sing dipikir mergo saingane niku urusan donya sehingga sing dipikir donya lali karo ngibadahi. Terus lah urusan akhirat sing disawang alhalah tanggoku lho. Salate no sedina iki mek gur ping pisan ora 5 waktu. Aku kaji mending ping 2. Dan malah ngono malah gak 5 waktu. Makane niku wau nak masalah akhirat sing disawang wong sak ngisore utawa bahkan nyawang ini. Tanggoku ora tau salat sik mending aku. Paling gak seminggu pisan sik melu Jumatan. Lho malah manopo 5 waktune ketinggalan mek gur Jumatane wis bangga. Sementara 5 waktune ketinggalan kabeh. Goro-goro nyoba cara berpikire nak masalah akhirat niku wau kleru. Nyawang wong sing sak ngisore sehingga gampangne pas ibadah. Cik mending aku Jumat gelem budal Jumatan. Tanggoku malah wis gak poso ora tau salat. Aku ora cik mending paling gak Ramadan cik tau poso ping pisan. Lho malah ngono pikirane. Sementara nak donya menggebu-gebu. Wah,
tangga kuwi saiki duwe duit 1 juta. Tangga kuwi saiki bae entuk duit 1 miliar. Aku kudu iso nyaingi. Terus nyaingi dhek ngomongane, duit 1,5 miliar. Tanggane genti, Pak. Tanggaku duit 1,5 miliar punjul 50.000. Wah, kalah 50.000 aku. Mbon terus akhirnya bingung nyaingi. Wis gak entek-entek engko akhire megur nek donya golek donya. Kene lho. Atine nek donya golek donya ki klerune ngene lho, awake dhewe gelem mikir yo. Awake dhewe niki nek donya niku mesti entuk donya. Ora mbok pikir teman-teman mesti entuk donya niku mesti entuk. Nah bingung ngeten nak bingung. Kaya iwak nang jero banyu niku mesti entuk banyu. Gak mungkin gak entuk banyu. Lah awake dhewe nek donya niku ora usah mbok pikir mau mumpung sampai mumet sampai mesti entuk donya niku sing jamin Gusti Allah. Lah sok ning akhirat niku awake dhewe entuke ya akhirat. Sing nek swarga ya entuk nima swarga, nek neraka entuk apa siksa neraka. Asline garek ngono tok urip niku. Ya cuma awake dhewe duwe kewajiban termasuk kerja niku lak awake dhewe butuh nafkah niku jenenge nglakoni kewajiban. Tapi aja tujuan buru donya. Nek buru donya iku aneh awake dhewe nek donya kok buru donya niku aneh. Lho gelem ra gelem niku panggah entuk ora jenengan buru niku panggah entuk mergane awake dhewe nek donya. Ngoten lho. Wis gambaran penak iwak ning banyu mesti entuk banyu. Gak mungkin wis iwak ning jero banyu ndi yo banyune golek-golek banyu kan gak mungkin to. Gambarane ngoten niku, gambaran penake ngoten niku. Lah sok ning akhirat lah. Nek awake dhewe nek donya niku kon buru akhirat. Lho tujuane. Ya, dadi nek donya niku sing awake dhewe rong entuk niku perkara akhir. Sehingga iku burunen. Makanya sering kula sampe nih contoh teng ngaji kapan niku. Termasuk niku contoh pancen para nabi niku damel contoh awake dhewe. Nabi Ibrahim niku dadi Khalilullah niku napa? Salah setunggale ketika ditekoki ya Ibrahim jenengan kok sampai entuk gelar Khalilullah. Khalilullah kekasih Gusti Allah. Niku napa? Salah siji rahasiane Nabi Ibrahim, aku iki ora menggebung-gebung ngejar perkara sing karo Gusti Allah sing niku wis dijamin. Aku iki gak menggebung-gebung ngejar perkara sing karo Gusti Allah sampun dijamin. Apa isine? Yaitu perkara donya. Perkara donya iki karo Gusti Allah wis dijamin. Nek awake dhewe ngentekne wektu donya niki malah aneh. Jadi maksudnya Nabi Ibrahim donya iki wis dijamin karo Gusti Allah, jatahku sak pira sampai mati ya sak ngono kuwi, tak kejar kaya apa, nek wis jatah gak bakal mundhak. Nek wis jatah tak kejar kaya apa ya ora bakal kelong, ya ora bakal mundhak. Sehingga sing butuh tak kejar niku akhirate. Lah makane Nabi Ibrahim akhirnya dadi kekasih Gusti Allah, makane paham urip iku kudune ngeten lho. Jadi cara bawani ku kudune ngene, kudune sing tak godaki akhirate. Aku nek donya ora entuk akhirat, yo akhirat sing tak godak. Nek donya wis mesti entuk, aku sing jamin Gusti Allah, aku diplomne nek donya berarti sak rezekiku. Kan ngoten keterangane. Nabi Ibrahim niku diterapne tenan, akhirnya tenan dadi Khalilullah niku gelar sing istimewa. Jadi sing entuk gelar Khalilullah niku namung Nabi Ibrahim kaliyan Nabi Muhammad. Liyane niku mboten ana. Khalil iki maknane kekasih. Kekasih Gusti Allah. Terus niku wau dadi nganti-nganti lah cara berpikirin dunya ya awake dhewe entuk rezeki pira disyukuri alhamdulillah, gak usah dedak nyawang kono nyawang kene. Lah makane napa mengki lak masalah dunya nyawang wong liya niku akhire napa balam yardo bil ismah. Akhire ora rido karo dum-dumane Gusti Allah. Aku menyambut gawe kok sakmene lho, tanggoku lho sakmene. Malah hitung-hitungane ngono ora kok. Aku entuk rezeki sakmene alhamdulillah wis diparingi rezeki ngono gak malian. Malih rasa kurang trima karo dum-dumane Gusti Allah. Niku gara-gara napa? Lak entuk bondo donya ngelirik sing sak dhuwure. Sehingga ora gelem syukur isine mek gur maido karo dum-dumane Gusti Allah. Lah aku wis susah payah ki mung kerja sampai kesel kok kul sakmene. Lha iku kan nek diterjemahne kaya-kaya awake dhewe maido kok pastene Gusti Allah kok gur sakmene. Lah iku sing wae sakmono Gusti Allah iki sing wae. Gitu. Dina ki mung awake dhewe dipesti entuk rezeki sakmono kuwi. Lah kuwi sing mesti Gusti Allah. Lah awake dhewe maido padha karo maido sing gawe pastene iki wae. Ya kuwi to Gusti Allah. Wa nadruhu ila man dunahu fiddin.
Lah nek wong nyawang agama nyawang ning sak ngisore niku mengke akhire lak ngamal soleh malah gak iso nyukuri ngene contone. Dadi ngeten. Wong niku lak agama kok nyawang sing sak ngisore. Niki sehingga nganggepe ibadah niku ora suatu nikmat. Bukan lagi suatu nikmat. Sehingga ibadah niku gak disyukuri sebagai nikmat. Nah ngene. Umpama ya nyawang wong sing sak ngisore ngibadahi. Terus kimong contone cara duwe tangga gak tau salat. Terus awake dhewe kimong umpama gur salat Jumat tok wis buang gak tanggoku ora tau salat. Aku cik mending salat Jumat. Lah, sehingga iki gak iso ngrasakne nikmate ibadah gak iso. Mek gur salat Jumat seminggu pisan 5 waktune ditinggalne niku rumasane wis kebanggaan duduk nikmat berupa ibadah. Lah nek wong sing gelem nyawang wong sing sak dhuwure Pak Yai sanding ku sewegep ibadah ngene-ngene. Akhire pengin lah rasa pengin iki kan berarti ngakoni lak ibadah iku nikmat sehingga awake dhewe ku pengin. Lah niku lho sing pengaruhi cara berpikir niku wau. Mergo saking pengine awake dhewe. Lah awake dhewe sok pengin nyapa berarti ngakoni lak ibadah niku wau berupa nikmat kanggone Gusti Allah. Enek tanggane sregep ibadah. Terus awake dhewe pengin. Ini kan berarti ngakoni lak ibadah iku perkara sing nyenengne. Berarti iku nikmat kanggone Gusti Allah. Lah awake dhewe akhire paham, lah iso berpikir no paham. Oh iya ya. Ibadah iku nikmat sing luar biasa terang. Makanya aku pengen dan nek kono akhirnya sadar bahwa ibadah itu adalah nikmat. Ora koyo sing glendor mau glendor ngocone nang gone wong sing glendor pisan akhirnya tuwa bang glendor. Niku gak ngakoni lak ibadah itu sebagai nikmat. Makane napa jenenge lak para kekasih Gusti Allah bahkan periode para sahabat niku paling disenengi sahabat niku lak saged ibadah. Nggih. Boten kak lain untuk duit piro-piro gak, tapi lak saged ibadah niku seneng pol pisan. Makanya ini kok kaya kados sahabat sing gak iso melarat, pengen melarat gak iso melarat niku Abdurrahman bin Auf niku kan mergane niku kan ngeten to. Enten sebagian keterangan dawuh di antarane Abdurrahman bin Auf niku sahabat sing kejamin mlebu swarga. Jamin mlebu swarga, pengen melarat gak iso melarat. Tapi goro-goro sugih niku sebagian keterangan niku enten sing jelas nih. Abdurrahman bin Auf niku padha-padha mlebu swargane dibandingne sahabat lintu niku beda. Bedane piye? Ibarate sing sitoke mlebu swarga ki lancar bleng ngoten. Ibarate Abdurrahman niki dadak gremet. Goro-goro sugih. Goro-goro sugih. Lah sehingga Abdurrahman bin Auf niki pengen marat bondone sedekah-sedekah panggah sugih nek sedekah nek panggah sugih nek. Artine napa sahabat niku jan paling sing disenengi niku perkara akhirat periode sahabat niku. Sehingga karo bondo niku kok dianggep ganggu akhirat jan niku bingung lah ngentekne bondo niku. Contohnya Abdurrahman bin Auf. Ya awake dhewe ora iso ngono kuwi awake dhewe paling gak punya gambaran wong apik iki kudune prilakune ngene lho. Sing kena ditiru jelas niku adalah periode para sahabat. Dene rong iso ya pengin iso kaya ki mengelak enek wong saleh awake dhewe kudu pengin. Aja lak enek wong bondone oke awake dhewe pengin, tapi lak wong saleh awake dhewe pengin. Niku. Jadi sahabat iki wonten niku wis pokoke nomor 1 niku ibadah. Terus ini yaqulu Allahu aradtuhu biman ayyahu anid dunya wa inatiyahu ala taati walam yuridni birrida wa syukri pataroktuhu bitaki nusratihi. Ngeten niki dampake sangka wong sing ngene lho. Salah mikir ngene. Nak enek wong duwe donya akeh pengin, tapi lah enek wong ibadah mempeng ora pengin. Kan salah mikir kan. Niku dawuh Gusti Allah ngene. Jane kena kawula-kawulaku ya awake dhewe lho, manusa-manusa niki lho maksud Gusti Allah. Kena jane cara bahasane no tak gateni, manusa-manusa nika tak gateni. Ben ora seneng karo donya. Ya.
Engko lak gak seneng karo donya ben taat ning nggon aku, ning nggone Gusti Allah. Tapi saarehne menungso niku sakarepe dhewe ora gelem ridho karo pestene Gusti Allah, ora gelem syukur, akhirnya tak jarne pisan. Jadi Gusti Allah niku karo makhluke niku welas, sehingga awake dhewe niki cara menurute Gusti Allah kene jane tak gateni kabeh, ora usah seneng donya, bodohan gak usah seneng donya. Padha taat ning nggone Gusti Allah. Tapi mergone ketika dikei nikmat ora gelem syukur, dikei nikmatnya gak gelem syukur, malah ora rido karo dumene Gusti Allah, akhirnya karo Gusti Allah dijarne pisan. Wis kono-kono seneng donya, kono pengen donya. Padahal donya niki nggih lah dipol-polne niku malah nyelot dadi beban akhirat. Terus donya niki lak gambaran teng hadis saking remehe mungguhe Gusti Allah donya niki sehingga wong kafir barang dibagi. Niku mbuktekne lak donya niki gak istimewa sehingga wong kafir dibagi. Cara donya iki istimewa, wong kafir gak dibagi. Contone napa swarga. Swarga niku wong kafir gak dibagi, makane napa? Swarga niku istimewa. Beda karo donya. Ngoten lho. Insyaallah niku ingkang saged kula sampekne. Dadi niki ciri-cirine wong cilaka. Sing pertama niku wong sing gampang lali karo dosane. Terus sing dieling api-api etok niku cirine wong cilaka. Padahal dhewe perkara api, amal saleh urung paham niku diterima apa ora wallahu alam. Tapi wis pokoke rumasane api karo dosane lali. Terus cirine wong cilaka neh niku senengane nyawang donya nek nggone wong sing sak dhuwure donyane. Dadi paken duwe ngene ngono wae, tapi lah akhirate nyawange nek nggone wong sing sak ngisori. Niku ciri-cirine wong cilaka. Lah niku bermula dari cara berpikir. Jadi cilaka orane wong niku diantarane dipengaruhi dari pola pikir. Nah, makanya lak wis bareng ngaji ngeten sumerep cara pikirnya diubah. Cara pikirku selama iki jek kleru. Berarti wis kudu tak eling-eling dosa apa ben dina tak istighfari, tak tobati ben dadi wong sing bejo. Insyaallah ngoten. Ingkang saged kula sampene monggo lak badhe enten sing diaturne napa ditangkelene monggo. Dikir sareng-sareng nggih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Monggo enten badhe taklane mboten napa badhe sampe nih monggo. Iki kan suke. Oke. Enten motor ngebang. Nggih. Tapi kula juga salat asar. Kula tari, ayo salat sik. Motor ngebang kok salat. Nggih. Nggih ta? Nggih. Terus kula iki salat dhewe. Mantuk ing salat kula ampiri malih. Nah salat sik. Nggih. Terus akhirnya ditinggal. Lah montore kula tangga nu namung alah kula tangga sepisan pun kenging. Nggih. Terus kula nggih amblas tangga di motor kula dhewe to. Oh, mbok kapane mbah niku. Nggih, nggih. Ya wong lek tandang garek wis salat iki tenang. Nggih. Nek tok lamun ngoten. Terus pundi niku? Masih terus pundi pripun? Lah, niku lho kok saderenge niku kan kula anu napa niku? Kula bedha salat tak jak salat niku muni motor kebar kok salat ngoten. Oh, iya iya iya. Nggih. Terus besok kula mantuk ing salat asar, Jenengan kula akhiri nggih. salat sik ngoten. Nggih. Niku dos pundi napa kula takabur napa anu? Ah, ngeten Mbah, niku lah masalah takabur napa mboten niku sing sumerep atine ki Mbah. Dadi jenenge takabur niku definisine napa to? Takabur niku definisine ketika nganggep awake dhewe niki apik
terus nganggep wong liya sak ngisore iku jenenge takabur. Lah masalah lisan niku kadang mergo kanca akrab niku kadang ceplas-ceplos niku urusan ati niku tetep sing sumerep awake dhewe. Jadi kadang yo mergo saking kanca cara negure salat yo rada kasar dan sebagainya niku insyaallah mboten napa-napa asal atine mboten rumangsa luwih apik timbang tiyang itu. Dan masalah umpama sempat neng ati rada selenting rada rumangsa luwih apik karo kancane itu dan ditobati iku jenenge takabur ya niku. Karena urusan ati niku pun sahabat pun ketika nika neng biasanya tinggi tahlil wa intu bedu ma fi anfusikum autuhu yuhasibukum billah niku urusan ati niku asale siyen sak durunge ayat niku dawuh Gusti Allah wis kabeh urusan ati niku dihisab dicatet. Elek api lu atimu gembrundel piye dicatet kabeh. Sehingga urusan ati niku mergo abot carane sahabat niku protes, ya Rasulullah, mosok urusan ati kabeh dicatet ya repot. Makane awake dhewe kadang selenting nyawang sopono rada takabur to. Oke. Nah, ternyata hal-hal sing selentang-selenting ning ati niku insyaallah karo Gusti Allah di ngapura. Nah, makanya lah awake dhewe terbersit rada kemelentus rada luwih unggul timbang liya dan ditobati ya ben di ngapura tenanan karo Gusti Allah. Nah, awake dhewe muni hatiku lho gak tau takabur terus gak mungkin. Ati ku kadang yo rada gitu rada selentang-selenting kemelentus rada sombong rada kene niku mesti niku. Makanya sian sahabat pun ketika ayat niku turun kabeh isine ati dicatet. Momen iki mau koyo guyon momen jenengan ada contoh jenengan guyon nang lisan tapi nek ati ya rada enek selentinge kuwi dicatet. Ternyata akhirnya napa jenenge sing ngandhap-ngandhap itu la yukallifu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Wis uga Gusti Allah ki mesti memberi beban seseorang niku sesuai kemampuane. Ati niku manusa gak iso ngendhalekne. Sing selentang-selenting ning ati kadang ya rada takabur. Insyaallah di ngapura pokoke awake dhewe ndang tobat. Jadi niku insyaallah mboten takabur lah. Tetapi sing kira ya awake dhewe umpama nek selentinge ndang ditobati mawon. Ngoten nggih. Tur dosa takabur niku termasuk dosa sing paling bahaya. Paling bahaya karena termasuk sing wangel di apa ngapura ini dosa niku takabur. Karena wong takabur iki bene 12 kementus rak nek dinten iki. Pun monggo lak wedi ene tangan monggo. Nggih. Ampun nggih, mboten enten iki si pembukaan rada awal setengah 10 iki biasanya kan jam 10 kurang seperempat aja. Tahu amin. Halal bihalal pripun mesti? Salam. Ayo. Oh, setri monggo salam-salam rukun iki halal bihalal nggih. Terus sing jaler ya jaler. Tapi aja guling nih lodong-lodong mawon. Hati-hati Sisik. Ini terus damel perhatosan pengumuman wau aturane wau nggih. Ngono tengah. Dieling-eling saestu damel pedoman ngrasane jalani lancar. Tidak 3 macam. Pun ini maksimal 3 macam gak oleh lebih per bijine gak oleh lebih saka 1000. Gak oleh kowe jajan Pak Yak, gak usah jajan Pak Yak iki. Ya mon bawa malam saking kula subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli
Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ping telu ra ya. Sholli ala Pembebinan kak? Pembebinan kene kak? Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Besok besok kak? Besok? Besok kono? Endi? Alah besok ora kok. Ke jam pira? Biasane. Jam 09.00 ya? Heeh.